Jangkrik tenan uang kok cek apa sih koyok ngene. Utang wis ngadung akeh. Buku nengking ya ono acara ilang. Terus aku kan gak duwe cekelan yo. Nyapo penak ini. Ono kopi yo mek banyu putih. Astagfirullah. Wah, oh, ala kowe to no. Ket-ket iki wong jangkrik. Lungguh kene lungguh. Oke, okay, siap-siap. Pengen iki rapo? Raimu kita kok kusut ngono lho. Ngene lho, cuk. Cuk, aku wis paham. Foto iki. Wong lagi arep ngomong kok. Aku wis paham, aku wis paham. Paham opo kowe? Buku nang ngimu ilang toh? Iya, kowe kok ngerti? Lah iya lho, kan aku maca skrip. Rambut deh. Wes ngene wae, ayo melu aku nang kantor Eksata. Lah apa nang Eksata? Mau aku untuk kabar nang ki 80% wis cair. Lah kok enak re. Coba nang kanggo wingi lek gak ilang. Paling saiki wis cair iki. Si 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 si. Bukane duwite engko ditransfer teko GPS langsung yo. Aku ingin wis telepon GPS. Tak aku pesen. Nah misalnya cair, duitku tak kon transfer nang Eksata wae ora rekeningku. Kondangan gue, telepon GPS kaya besti dewe ya. Lho, cah kene lho. Wah, saya selat tutup kok, satu. Yo, ono kaya uang cah kuwi. Wis ta. Wis ta, ayo. Alhamdulillah, petang bulan wis cair, rasa suwe-suwe. Sesek. Coba tak hitung sik. Wah. Mboyo kancane diciprati Siti ya lho. Lho. Gelem ta? Ya gelem to, Bos. Siko dhuwit untuk godhong. Ya wis nyos, paro gue kowe. Tenan iki. Gelem ora? Ya gelem to ya. Oke. Dewo LC itu lagi. Aku balas ya. Oke. Okay. Sei. Kuwi kok apik men dino iki. Biasanya aku utang 100 saya kudu tanda tangan RT RW. Lah kok ora? Lah wingi aku nemu buku nang kingmu, terus tak proses nang Eksata. Lah kuwi mau cair. Bagianmu mi. Wes, oke. Bye. Wah. Kok ketinggal ini. Kin dan Gensen, ya Eksata.